Salam pasamuan kangge nasih Gusti Yesus Kristus. Wilujeng enjang lan sugeng ibadah Jumat Adi ing enjang menika. Para sedherek, kita nyatunggil ing papan menika, ing papan pangibadah menika kangge sesarengan ngraosaken sangsara lan sedanipun Gusti Yesus. Sumangga kita cawisaken manah kangge mandeng tebih mangajeng ing sanginggiling parden ing papan panjenenganipun pinenthang. Sarengan kita memuji asmanipun Gusti saking kidung pasamuan Jawi kalestus 56 pada sepisan dan 3 pada sepisan karagoaken dening solis. Kita pujakan sesarengan. Pasaman kasih kunjungan. Kita lumebet ing pangibadah menika kanthi pengaken Gusti Yesus Kristus iku jumeneng Gusti murih kaluhuraning Gusti Allah Sang Rama. Amin. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus nunggil ing panjenengan sedaya. Mugi nunggila ing panjenengan mugi. Katuran lenggah. Lelambaning salib saestu nyata kayektosanipun boten saged ical dugeng delahan. Sumangga kita regem kayektosan menika sinaosa jagat nyirik kita awit
pawarta bab salib iku pancen dadi kabodhoan tumrape wong kang bakal padha tiwas. Nanging kanggo kita kang padha kapitulungan rahayu dadi sawab kang saka Gusti Allah. Saking setunggal Korintus setunggal ayat 18. Kita sami ngrepekaken kidung pasamuan Jawi 259 padha setunggal lan kalih ing arti Golgota. Pangakening dosa. Ing sangandhaping salibipun Sang Kristus, sumangga sesarengan kita ngakeni, kita ucapaken sesarengan. Mongko panjenengane iku sinudukan merga saka anggon kita padha mbalela. Panjenengane karemuk merga saka piyala kita. Ganjaran paukuman kang nelakake karahayon tumrap kita iku kadhawuhake ing panjenengane sarta merga saka bilur-bilure kita banjur padha dadi waras. Yesaya 53 ayat gangsal. Kita sami ngrepekaken KPJ angka 279 putus tunggalan 3.
pawarta sing sih rahmat, estunipun boten wonten tiyang ingkang pantes kangge nampi pangapuntening dosa. Nanging Gusti Allah wis ngetingalake siye marang kita. Awit Sang Kristus wis nglampahi sedo kanggo kita. Nalika kita isih padha kawengku ing dosa. Apa maneh saiki kita wis padha kabenerake sarana rae. Wis mesti bakal luput saka ing bebenduning Allah. Rom gangsal ayat 8 lan 9. Mekaten pawarta sing sih rahmat saking Gusti. Puji syukur konjeng Gusti. Kita sesarengan trepeaken KPJ angka 330 sekawan. Pasamuan kinasih kita badhe mireng ngraos-ngraosaken sabdanipun Gusti. Monggo kita sesarengan nyuwun pitulungan pakaryanipun Sang Roh Suci. Kita sami ngunjukaken pandonga. Duh Allah Rama kasuwargan, kepareng ing jumuah adi ingkang suci menika kawula sami nindakaken pangibadah pangabekti kawula mengeti pakaryan katresnan paduka ingkang agung dene paduka wonten ing Sang Kristus nandhang sangsara seda sinalip. Awit katresnan paduka dumateng kawula. Wekdal menika kawula nyawisaken diri badhe maos mireng lan ngraos-ngraosaken pangandika paduka ingkang suci. Roh Suci makarya madangi manah lan nalar budi kawula
supados kawula saged mangertosi ingkang dados kersa paduka lan kakiyatna anggenipun kawula ngayati nglampahi sabda paduka menika wonten ing gesang padintenan. Monggo Gusti paduka paring pangandika kawula sedaya sumadyo mireng nampi lan nindakaken dawuh paduka. Wonten ing asma dalem Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Waosan pangandikanipun Gusti badhe kawula waosaken saking Yohanes 19 ayat 28 ngantos dumugi 29. Yohanes 18 ayat 1 ngantos dumugi 19 ayat 29 mangke Bapak Ibu para sedherek saged maos wonten ing dalem. Yohanes 19 ayat 28 ngantos dumugi 29 ingkang mekaten. Sawise mengkono ing sarehne Gusti Yesus mirsa yen samubarang kabeh wis rampung banjur ngendika supaya kayektenana kang katulisan ing kitab suci. Aku ngelak. Ing kono ana wadah kang kebak isi anggur kecut. Tumuli ana wong kang nyelupake jamur karang ing anggur kecut mau. Nuli kacublesake ing panghisop. Banjur dicecepake marang tutuke Gusti Yesus. Sawise nyecep anggur kecut mau Gusti Yesus tumuli ngendika, "Wus rampung." Banjur ndingklukake mustakane lan masrahake nyawane. Sarehne pinuju dina pencawisan lan supaya ing dina Sabat layon-layon aja kabanjur ana ing kayu salib. Sebab dina Sabat iku dina Sabat kang pinunjul. Mulane wong-wong Yahudi padha teka sarta duwe panyuwun marang Sang Pilatus supaya wong-wong kang ana ing kayu salib padha karemu ana sikile lan layone kaudunna. Mulane para prajurit banjur padha mara sarta ngremuki sikile wong kang siji lan kang sijine kang disalib bareng karo Gusti Yesus. Nanging bareng nekani marang Gusti Yesus sarta padha weruh menawa wis seda, Gusti Yesus ora diremuk sampeyane. Ewa semono salah sijining prajurit panunggalane iku njojoh lambunge Gusti Yesus kalawan tumbak. Temah saknalika metu getih lan banyune. Ana dene wong kang ndeleng dhewe bab iku kang nekseni lan paseksene iku nyata. Sarta wong iku sumurup yen pratelane iku nyata supaya kowe uga padha percaya. Sebab kelakone iku mau supaya kayektenana kang tinulis ing kitab suci. Ora ana balunge kang diremuk lan ana tulisan maneh kang mratelakake wong-wong bakal padha nyawang marang panjenengane kang wis dijojoh. Sakwise mengkono Yusuf saka ing kutha Arimatea iku dadi siswane Gusti Yesus nanging kanthi sideman merga wedi karo wong Yahudi. Duwe atur panyuwun marang Sang Pilatus supaya dililanana ngukup layone Gusti Yesus. Lan Sang Pilatus uga nglelani. Yusuf tumuli sowan sarta ngukup layone. Apa dene Nikodemus uga teka ing kono. Yaiku kang sakawit sowan ing ngarsane Gusti Yesus ing wayah bengi. Nikodemus nggawa carupan lenga mur lan lenga garu. Bobote watara 50 kati. Wong-wong mau ngukup layone Gusti Yesus lan diulesi ing lawon nganggo adon-adon kaya adate wong Yahudi yen methak layon. Sacedhake papan panggonane Gusti Yesus kasalib iku ana patamanane lan ing pataman mau ana pakuburan anyar kang durung tau dienggo ngubur wong. Sarene pinuju dina pencawisane wong Yahudi sarta kuburane iku cedhak. Mula Gusti Yesus banjur disarekake ana ing kono.
Mekaten pangandikanipun Gusti Yesus, rahayu saben tiyang ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan ingkang ngestokaken kanthi tumemen. Hosiana. Mandeng salib. Pasamuan ingkang dipun kasih dening Gusti Yesus, sumangga kita sesarengan Gusti Yesus mlampah ing margining salib ingkang kebak katresnan lan pangorbanan. Dinten menika kita nyeksekaken putraning Allah nanggel salib kangge dosa-dosa kita. Kita nyekseni putraning Allah ingkang manggul salib kangge nanggel dosa lepat kula lan panjenengan. Putraning Allah ingkang sanget tresnani kula lan panjenengan sedaya. Putraning Allah ingkang saestu ngorbanaken sariranipun Gusti Yesus dawuh nanggel salib dosa kita. Dosa ingkang misahaken kita kalian Allah Sang Rama. Mugi manah kita tinarbuka kangge ngraosaken sih katresnanipun Gusti ingkang tanpa wites. Samenika kita ningali Gusti Yesus ingkang tindak manggul salib ing pundhakipun ingkang awrat tatu bekas sabetan tasih ngedalaken nanging tetep dipun kiyataken tindak. Salib menika mboten namung kajeng ananging dosa-dosa kita. Saben tindakipun inggih menika minangka wujud katresnanipun ingkang ikhlas nanggel sangsara nebus dosa kita. Gusti Yesus dawuh malih dengkulipun tatu senajan mekaten Gusti Yesus nglajengaken manggul salib. Sedaya menika awit katresnanipun dhateng kita. Nalika kita dawah ing dosa, astanipun tansah kaulungaken kangge ngangkat kita srana katresnanipun. Gusti dawah sampun sangsaya saya ning awit daya katresnan saking Sang Rama saged nglajengaken manggul salib. Mekaten ugi Durjana kasalib ing sakiwa tengenipun Gusti Yesus. Boten wonten karingkihan ingkang boten saged dipun langkahi srana katresnanipun. Gusti kersa nglajengaken nyanggi dosa lepat kula lan panjenengan. Supados kita wantun tangi ngadeg malih nalika gagal, nalika dawah. Gusti dawah nedahaken sih katresnanipun linangkung ageng tinimbang kasangsaran.
Samenika kita dumugi ing Golgota. Asta ingkang sawaunipun kangge nyarasaken suku ingkang sawanipun kangge martosaken kabar kapingahan. Sakmenika kapaku ing kajeng salib. Saben paku katuthuk menika wujud pangapunten ing dosa kula lan panjenengan. Gusti Yesus tumuli munjuk. Duh Rama, tiang-tiang menika mugi patuku apunten. Amargi sami boten mangertos menapa ingkang dipun tindakaken. Pangagemane banjur kaedum-edum srana kaundi. Sakmenika langit dados peteng, jagat orek. Gusti Yesus banjur nguwuh kalawan swara, Duh Rama, kawula masrahaken nyawa kawula wonten ing asta paduka. Sawise matur mengkono banjur masrahake nyawane. Menik tresna nalika kita mandeng salib, kita mandeng katresnanipun ingkang linangkung ageng. Kasalib kita menika pantes penisih katresnanipun. Ananging awiti tresnani kita mandeng salib, mandeng kasangsaran kita ingkang dipun tanggel dening Gusti Yesus, supados kita mardika saking panguwasing dosa, saking pahukuman langgeng, ananging nampi kawilujengan gesang. Mandeng salib menika mandeng pangapunten ing dosa ingkang tansah kacawis kangge tono tiyang pun Gusti lan ugi pitadosanipun marek wonten ing arsanipun Gusti. Tena tiyang ingkang pitados dhateng Gusti srana mandeng salib awit iman dhateng Gusti Yesus. Gesang enggal, gesang ingkang kebak ing katresnan pitados sakwetahipun meratobat kanthi temen-temen wantun dados seksinipun Gusti kangge martosaken bab sih katresnanipun Gusti. Mandeng salib ing manah lan gesang ing kuwaosipun Gusti. Monggo kita tansah mandeng salibipun Gusti. Amin.
kita badhe mirengaken pisungsung pepujian saking lare-lare kita, Mbak Divia, Mbak Shalom, Mbak Gisel lan Devon. Salib yang terlupakan.
Pasamuan ingkang kinasih, kados ingkang sampun kawartosaken dhateng pasamuan, bilih wonten ing pangibadah menika badhe kaladosaken sakramen bujana suci. Sakramen bujana menika sarana kangge ngrimati kapitadosan ingkang kelampahanipun kadastaran wonten ing dawuhipun Gusti Yesus. Dungkap Gusti Yesus kasalib panjenenganipun mundhut roti. Saksampunipun saos syukur lajeng nyuwil-nyuwil roti wau saha maringaken roti menika dhateng para sekabat. Tuwin ngendika, padha tampanana panganen iki badanku. Saksampunipun menika panjenenganipun mundhut tuwung saos syukur lajeng maringaken tuwung wau dhateng para sekabatipun pangandikanipun, padha ngombe kabeh saka ing tuwung iki, sebab iki getihku, getih prajanjian kang kawutake kanggo wong akeh murih apuraning dosa. Sakramen bujana ngemutaken tiang-tiang pitados dhateng penyalipan sedo dalah wungunipun Sang Kristus. Kalenggahaning tiang pitados minangka warganing brayatipun Allah. Tuwin kasampurnaning kawilujengan ingkang kaprasetyakaken dening Allah. Menggah ingkang dipun parengaken derek wonten ing sakramen bujana inggih menika saben tiyang ingkang kabaptis kalebet anak-anak ingkang kacawisaken kan kalawan titi dening pasamuan kangge nyambut rahmatipun Allah ingkang katandukaken kangge sawetahing brayat. Awit anak-anak ugi nggadahi papan wonten ing prajanjening kawilujengan. Monggo kita sami ndedonga. Gusti Allah Rama kasuwargan, sesarengan ing wanci menika kawula nyawisaken diri badhe nampeni pambujanan suci minangka sarana pangrimating kapitadosan kawula. Paduka berkahi dadosaken kawula sangsaya mindak santosa kiyat anggenipun nderek ngetut wingking Gusti Yesus, gondelan Gusti Yesus mandeng salibipun Sang Kristus. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Sesarengan kita ngrepekaken kidung pencawisan pambujanan suci wonten ing bujana swarga KPJ 311. Oh
anggur menika minangka lambanging sarira tuwin rahipun Gusti Yesus. Sederengipun kita nampeni roti lan anggur menika, sumangga kita sawi ngembut-embut Gusti wonten ing kamulyaning swarga, mandeng salibipun Sang Kristus lan nemtokaken bilih pangrimating kapitadosan kita menika namung wonten ing Gusti Yesus. Kados dene roti lan anggur ingkang nyegeraken badan, makaten ugi pambujanan suci menika minangka sarana nyegeraken karohanen iman kapitadosan kita dhateng Gusti Yesus Kristus. Roti lan anggur menika binerkahana dening Gusti Allah Sang Rama, Sang Putra tuwin Sang Roh Suci. Dayane tumrap saben tiyang ingkang nedha lan ngombe roti lan anggur menika. Amin. Roti ingkang kacuil-cuil menika minangka lambanging sariranipun Gusti Yesus Kristus ingkang kinurbanaken dados tebusan ingkang sampurna kangge keluarga kita saking dosa. Tampenono lan monggo mangke panjenengan dahar sesarengan kanthi ngengeti lan pitados bilih sariranipun Gusti Yesus sampun kinurbanaken dados tebusan ingkang sampurna kangge keluarga kita saking dosa. Anak-anak dipersilahkan maju ke depan untuk mengambil roti. Dipersilahkan anak-anak maju ke depan. Silakan. Tuhan memberkati, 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 Tuhan memberkati. Tuhan memberkati, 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 ya Tuhan memberkati, Tuhan memberkati, Tuhan memberkati. Ya, sama-sama. Anak-anak yang di luar silahkan masuk untuk mengambil roti. Ambil. Tuhan memberkati. Kurang. Sini sayang. Sini sayang. Roti, sini, ambil. Tuhan memberkati, Tuhan memberkati, bersatu. Tuhan memberkati. Tuhan memberkati, diambilkan, ya diambilkan. Mari anak-anak yang masih di luar silahkan mengambil. Sini, ambil. Ya, Tuhan memberkati. Tuhan memberkati. Ini si cantik, ambil. Ya, Tuhan memberkati.
Apakah ada anak-anak yang belum menerima roti bisa diambilkan oleh orang tuanya? Menapa wonten Bapak Ibu para sedherek ingkang dereng nampeni roti? Kanthi pitados lan kebak ing raos syukur, sumangga kita tedo sesarengan roti menika. Kita makan roti ini bersama-sama. Anggur ingkang wonten ing tuwa minangka lambanging raipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga panjenengan tampeni lan panjenengan unjuk kanthi ngengeti lan pitados bilih raipun Gusti Yesus sampun kawutahaken dados tebusan ingkang sampurna kangge ngluwari kita saking dosa. Anak-anak dipersilahkan maju lagi.
Ini sayang. Ya. Ini sayang. Ya. Mari. Ini sayang ya nih. Ya. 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 Masih ada anak-anak yang belum menerima anggur, disilahkan maju atau diambilkan orang tuanya.
Menapa wonten Bapak Ibu para sedherek ingkang dereng nampi anggur, kanthi pitados lan kepaing raos syukur kita tampeni sesarengan. Pasampun kinasih, sumangga kita sesarengan ngucapaken ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi ngucapaken ing salebeting manah kita mekaten. Duh nyawaku, saoso puji marang Pangeran Yehuwa, isining batinku kabeh memuji marang asmane kang suci. Duh nyawaku, saoso puji marang Pangeran Yehuwa, lan aja lali marang saking kasaenane. Panjenengane kang ngapura saking kaluputanmu, lan maluyake saking lelaramu, kang ngentas uripmu saka ing kubur, lan makutani kowe kalawan kadarman lan kawelasan. Kang margi kekarepanmu kalawan apa kang becik, temah kowe kaanomake maneh kaya manuk Garuda. Pangeran Yehuwa iku ambek welasan lan ambek asih, gedhe sabare lan luber sih susetyane, ora tansah ndedukani, anggone duka ora ing saklawase, kang katandukake marang kita ora timbang karo dosa kita. Anggone paring piwales marang kita ora ing sakbobote kaluputan kita. Nanging sepira dhuwure langit ngungkuli bumi, iya semono gedene sih kadarmane tumrap para wong ngabekti marang panjenengane. Sepira dawa wetan saka ing kulon, iya semono anggone nebehake panrak kita saka ing kita. Kaya dene bapa anggone duwe piwelas marang anak-anake, iya kaya mengkono Yehuwa anggone paring piwelas marang para wong ngabekti marang panjenengane. Mula saka iku aku tansah nyaritakake kamulyaning Pangeran ing samengko tumeka ing saklawas-lawase. Amin. Bapak Ibu para sedherek, para lare, kaparing wekdal kangge kita saos syukur mirungga bujana suci. Kinantenan kita ngrepekaken KPJ 107 lubering berkah sing Gusti.
pangapunjaken monggo kalih. Pasamuan kula aturi jumeneng. Pengaken pitados. Minangka tetelaning kapitadosan kita sumangga nglisanaken sahadat 12 sesarengan. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Ingkang pitados déning Yesus Kristus inggih putra untang-anting Gusti kawula. Ingkang kabebetaken déning Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jemeningipun Pontius Pilatus kasalib, nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palinemengan. Ingkang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pecah. Lajeng sumengka dhateng ing swarga, pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking ngriku inggih badhe ngrawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pecah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta wradin, inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan kula aturi lenggah. Sesarengan kita sami tumungkul sujud ing salebeting pandonga syukur lan syafaat kula dherekaken. Allah Rama kasuwargan ing jumuah adi menika kawula saestu ngraosaken sekatresnan paduka ingkang sampun kababar srana pakaryan salibipun Sang Kristus. Langkung-langkung malih ing salebeting kawula sami mengeti jumuah adi menika kawula sami sesarengan nampi pambujanan suci. Monggo Gusti dadosna sarana kawula sangsaya kiat mantep anggenipun gondelan kaliyan Gusti Yesus. Gusti mitulungi kawula sami nglajengaken iman kapitadosan dhateng paduka ing sadéngah kawontenan gesang kawula piyambak-piyambak. Gusti tansah nyarengi makarya ngiyataken paring panglipuran paring pitulungan pakaryan mujizat paduka nyarengi kawula sedaya. Duh Allah Rama kasuwargan kepareng ing wanci menika mboten kendhat-kendhat kawula tansah nyuwun berkah paduka supados saben tiyang saben bangsa ngraosaken sih katresnan paduka pitulungan berkah sih rahmat paduka katentreman karayon pirukun tinampi bedamen tinampi. Gusti berkahi para pemimpining bangsa-bangsa sadonya supados samiya ndatengaken pirukun lan bedamen.
Mekaten ugi kawula ndongaaken para pemimpin kawula bangsa Indonesia anggenipun sami mujudaken gesang ingkang nengenaken tumrap masyarakat tiyang kathah datengaken karaharjan njejekaken keadilan lan kalersan. Gusti mitulungi kawula sesarengan kalian TNI Polri anggenipun njejekaken NKRI saking gangguan ing lebet negari utawi saking negari mangamonco. Gusti tansah ngiyataken lan mitulungi. Mekaten ugi kepareng kawula tansah nyuwunaken berkah supados pasaman kagungan paduka ing pundi-pundi panggenan dados pirantos lantaraning katresnan paduka sangsaya kathah tiyang sami wanuh lan pitados dhateng Sang Kristus. Matur nuwun kawula sami saged lados linadosan kanthi andhap asoring manah kepaing katresnan sampun katunggilaken minangka pasamon kekasih paduka brayatipun Sang Kristus ing Gereja Kristen Jawa Gayambret ing mriki. Katunggilaken kalian klasis Klaten Tengah lan Sinode GKJ. Gusti nyantosaken bebrayatan kawula. Gusti nyataken kawula anggenipun sesarengan majengaken pelatusan ngluhuraken asma paduka. Boten kendhat-kendhat kawula tansah nyuwunaken berkah tumrap sedaya warganing pasamuan. Anggenipun kawula sami nindakaken ayan pelatusan sesarengan. Gusti berkahi pelatusan ing pradataning pasamuan, pengurus-pengurus komisi tim panitia pemegang kas lan sedaya tiyang ingkang kajibahan pelatusan. Anggenipun nindakaken kanthi teman-teman gumolong ing manah mujudaken katresnan dumateng paduka lan sesami. Kawula ndongaaken sedaya warganing pasamuan ingkang sami nandhang ringking raga sae karimat wonten ing griya sakit menapa wonten ing papan padununganipun piyambak-piyambak. Kawula nyuwun berkah paduka tumrap Ibu Eni Agung Kristanto, Mbah Wito Diarjo, pemulihanipun anak kawula Galih Blok 3. Kawula ugi tansah ndongaaken brayat kawula ingkang sami nandhang ringking raga setunggal mbaka setunggal. Kawula nyuwun wonten ing asmanipun Gusti Yesus kabiratos sedaya sakit penyakitipun lan awit saking dayanipun Sang Roh Suci kapilihna kegiatan kesarasanipun. Monggo Gusti kawula nyadong kambiran berkah paduka. Lare-lare anak-anak ingkang sami sinau paduka paring pinter telatos teman-teman kacekapan ing sedaya kabetan pasinonipun ngantos sami saged ngrampungaken pasinonipun. Kawula masrahaken sawetahipun para kekasih kawula wonten ing kuwaos pitulungan paduka. Kepareng kawula ngunjukaken pandonga saben pribadi ndedonga piyambak-piyambak. Makaten ingkang dados atur panuwun pasambat panyuwunan kawula. Kalau masrahaken sawetahipun para kekasih kawula namung wonten ing kuwaos pitulungan paduka. Wonten ing asma dalem Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Pisungsung. Para sedherek ingkang kinasih, estunipun boten wonten sok sintena ingkang kuwawi wangsulaken sih katresnanipun Gusti. Ewa semanten sumangga kita ngaturaken pisungsung minangka tetilaning raos syukur lan srana kagem ngluhuraken asmanipun. Dene tetales anggen kita badhe ngempalaken pisungsung kapendhetaken saking Rom 11 ayat 3-6. Awit dene anane samubarang kabeh iku saka ing panjenengane lan marga dening panjenengane sarta lumadi marang panjenengane kamulyan gagemo ing panjenengane saklawas-lawase. Pangempalan pisungsung kinandenan kita ngrepekaken KPJ 178 A.
pujaan angka kali. Pasamuan kasuwun sami jumeneng, kita badhe ngaturaken pisungsung menika wonten ngarsanipun Gusti. Wilujeng enjing Duh Rama tuing gesang kawula. Matur nuwun paduka sampun ngreksa ngrimati gesang kawula. Saengga kawula sami kiyat nglampahi gesang kawula ngantos sak menika. Matur nuwun Duh Rama paduka sampun ngemutaken kawula rikala kawula nglirwakaken dawuh-dawuh paduka dhumateng kawula. Matur nuwun sampun maringi wekdal dhumateng kawula kala saged ngaturaken panuwun syukur sarana pisungsung ingkang sampun kawula kempalaken. Paduka tampi paduka sucikaken saengga pisungsung menika namung kagem kamulyaning asma paduka. Paduka berkahi ugi pisungsung sanesipun, mugi sedaya karenan wonten ing penggalih paduka. Sekedhap malih kawula badhe mungkasi pangibadah jemuah adi ing wanci menika. Kala nyuwun panganti paduka, supados kawula saged nglajengaken gesang lan pigesangan kawula wonten ing saklajengipun. Kala nyuwun pangapunten menawi wonten dosa ingkang sumela. Sedaya nika namung kawula suwun wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus ingkang memucal donga Rama kawula sesarangan. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh. Karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi paduka uwelaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan saklami-laminipun. Amin. Pasamuan kinasih kula lan panjenengan supados tansah mandeng salibipun Sang Kristus. Sang Kristus ingkang kersa nandhang sangsara sedo sinalip nanggel dosa kula lan panjenengan. Srana mandeng salib menika kula lan panjenengan ngraosaken sih katresnanipun Gusti ingkang ageng. Srana mandeng salib menika kula lan panjenengan tansah dipunantu-antu marek wonten ing ngarsanipun ing sadengah kawontenan. Nalika kula lan panjenengan dawah astanipun Gusti tansah kaulungaken kagem mitulungi kula lan panjenengan. Kita ngrepekaken KPJ 270 gangsal. Srana mandeng ing salib. Did you
ngenerno manah panjenengan dumateng Gusti lan sami mandenga pamentanganipun. Kula sedaya tansah mandheng pamentahanipun Gusti. Sami dadosa seksinipun Sang Kristus lan sami martos-martosaken pakaryan salibipun. Kula sedaya sawetara dados seksinipun. Tansah pinujiya Gusti Allah kita. Samangke lan salaminipun. Sami nampenono berkahipun Gusti. Tentrem rahayu lan katresnan kang kanthi pracaya saka Gusti Allah Sang Rama lan saka Gusti kita Yesus Kristus ana ing para sedulur kabeh. Sih rahmat ana ing wong kabeh kang padha tresnani Gusti kita Yesus Kristus kanthi katresnan kang ora sirna ing saklawas-lawase. Amin.